mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya. Sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter hanguntar-untar temah bengawan kedhong tuk balumbang samikasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal tarupi iki mringkang Mas Sawiji. Tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur. Luar biasa Yondo. Iya Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono ya nduk. Iya Mak. Berarti sitok engkas Mas. Ora. Kowe kok sitok engkas. Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho Mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem. Suarane apik. Terus sing elek kelakuane. wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Silabakas tegesikas nyantosami Satya Budya Pangagasing Durangara. Subida malih katur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Kang Mas Arya Kasuwo. Satya Budya Pangagasing Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, nggih. Tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan jumeneng. Kok iso buah-buahan lho? Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Pomoke ngriki. Cara aja ditinggal kapribaden kanthi murah. Oke keri ring jaman Kaya sing eling bapak iku budaya.
kenalan dulu. Kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok. Oh, ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu Nggih, enggar. wilujeng dalu. Yen to para Om. kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwalik. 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 Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah kuwalik. Asmane sinten tlatah pundi? Lah, padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh, budaya. Ah. Niki nggih. mau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. Di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Dan Hati apa? lho. Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya Oh. kowe. Wah, lho carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Pengendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. heeh. Penting lah khasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Heeh, sing tenang, Nduk. Bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, ja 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 ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Woi, ja ja ja.
Godo ati rintan siang dalu inur benci segoro datan bisa ngeleh Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Pesek, irunge pesek. Iya. Yuk spot sing slendro, kanca. Yuk, Mas Mio, Dun. wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih. kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagu-lagune kecekel. Wah, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Mak Jange. Jadi penonton ki selirane Nggih. dewe-dewe, ya sak bisane dalang. Nggih, Mampunya. paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet. Luwes kok, Mak. Nggih. Wah. Dek, jan iki. Dikeroyok wong loro. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. angka 10 Oh iya. 0 Ah, siji Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. nggih Wadah, jan cawak kabeh. Diwalik slendro, aku pengen podang kuning. Gitu. wah. Entong. Apa? nggih Oke, akhirnya cie. ya cie ya cie iki sing ning guri bat nyamuk kabeh Anu. Pajake ya pejene ndino PJ apa? pajak jadian Anu podang kuning. Nggih. Dong. Kodek Sinta kayak biasanya ngono apa ya? Apa artinya malam Senin ngono lho. Minggu. Oh, Minggu. Oke. Minggu Dek. Yuk Mas Arya. Dek ada, dados. Wow, ya. Di ada iso dados. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak berkuah akhirnya nonton di pinggir jalan Atos lalapen. Asoy.
krasan keluyuran anggolek isih pikirku komeng seret tirang tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakoyan ora bakal atiku kagiwang liyan si odang ngandut ati kebranan ora manjur atiku lan saya dudru tasarane son mikat tulus Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio ki apa artine ta jane? Lho, Kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. teng pundi papan teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Wong ambak mung sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gede dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Heeh. A. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. K. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B.
barokah king ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar iki meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dieker-eker pitik ki kek. Ayo terakhir dinggo penutup ning rembukan. Wah, Iki mau permintaan terbanyak belum Jih. dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng. Heeh. Arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Anjir. Yo anu Cundamani. Nduk. Niken. Ingkang ngaturke Yudik niken buat penutup limbukan. oh ya, Cundamani. Diam sini mboten? Apa? Diam sini Boleh mboten? no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok MC. berbahaya. Lu ya Bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyak. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Niken Sa Lepo. Aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. ora ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio. Nun. Aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. Kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik indang waten rata. Mengko Jaluk. ketemu aku ning gara-gara ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keprukan sik belok lho Mbah Tarkun. Nggih. Kuku sing tupaku melun mangambar selaning krana sumber barum gandanya Gandanya sasmita.
Taun nono winnonono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane wong katon katon siramu bae Tarik. aja lali pawelingku uga manungkan mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk, piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa, Yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbo isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggale 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya, Yung. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya, Yung. Bener, Nduk. Heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya, Yung, yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih, Yung. Heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu Limbuk. Ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling
Para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik, nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti bangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu, aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisaku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih, ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen
atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajanika. Po jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora api mari kangen muga-muga tansah teken atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jagat. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake tansah dadi impen yen pinuju geger lati esame amerati mari kangen muga-muga tansah teken atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika. Halo. Hey, jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora api wis mari kangen kula suka tansah teken atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika.
pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Tadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa, wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isya wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon, bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Slumun slamet, ya toh. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Sri Kandi, laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya sepote apa? Cah nom Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene Kecilik. Ngetok nenek nom. Kita nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih, Iya, desa. ini kita sudah di sini berapa kali? Ketok pira ya? Aku Dua. Dua. Apa pira? Nek karo Oh, luweh. Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya, Mas. Nggih. Injih niki acarane Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Ah. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Yang Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot. Nggih. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, Nggih. panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun
ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat ya Iya. toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bunga niki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku- Wah pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakon ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak kok. David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi. kuwi ya. Ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi ta Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan Pak. yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis Denger, saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? He? lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke kuwi. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Wisuda Oktober. sudah. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa?